Motor sing pundi? Kok sik endi? Motor. Motor sing 35 juta wis entek bensine iki. Entek. Sing 20 juta no. Sing 20 juta bane bocor. Ya sikit ya ora apa-apa le. Nek sipit ra mboten enten persnelengi. Cara urus. Akad biar free dia nana persnelang itu. Sampeyan ki aneh wong gedhen ki duweni pit oter kok kon manasi motor. Oh iya, lalen aku saya le. Sajake perlu healing ya le. Tak sileke ngin Cak Rudi wae ya. Oh iya, lek cepet. Engko nek arep jajan ditenong pecis. Bagong karo Patrick domongi. Oke. Top. Makasih le. Bapak ini wong apik kok wis disuwake pit malah ngocek.